Alah alah alah. Alah alah alah. Tegeku, artipannya tinggi. Tegeku. Aja di. Halo sahabatku, seperti biasa kita mau mancing ya. Untuk itu kita mau ambil lumut dulu sahabat. Kita ngambil lumutnya di sawah ya. Karena lumutnya di sawah itu lagi melimpah ini ya. Kita ambilin mumpung gratis sahabat. Ini lumutnya bagus ya, halus ya, hijau. Oh mantap banget. Nah ini pasti halbau. Tidak usah banyak-banyak sahabatku, kita ambil setengah cepeng saja ya untuk mancing kita pagi hari ini. Cukup segini, pasti nanti ikannya halbau ke sahabatku ya. Oke sahabatku, terus ikuti keseruan mancing saya hari ini ya. Jangan lupa dukungannya untuk terus pantengin ya video saya. Ini saya sudah sampai spot sahabatku. Kita sampai di waduk Botok ya. Ini airnya tinggal setengah ya. Oke. Saya kira cukup segini saja. Kita lanjut mancing saja ya. Salam satu hobi, salam Jorana Melengkung. Alah. Alah, iwak li. Alah ya. Alah, iwak terus. Iwak le. 3 jari gemuk. Alah, iwak nah. Iwak le. 3 jari gemuk. Alah. Tegeku, artipannya tinggi. Tegeku. Aja dipek to. Apa kecilan? Kail ya. Kali kur loro iki, kudune pasti ya. Lah aku telu lho. Telu iki ngeki kemusik ae tak kene kae. Ini kur loro ya. Kur loro nek kene ya pas. Nek lucu loro ngombe aku. Aku lucu gak pede kok. Gak pede kan garati lho jare. Apa iya? Ya nek keneng. Nek yen keneng. Aku lucu gak pede jan. Jare kene. Lah. Alah. Iwak le, iwak. Engko yo saringan dhewe aku melu. Delingan kak tau nang delingan. Oh iya, Mas. Sudah. Nah, sak kilan kas. Sak kilan kas lho aku jare anuku dawa ya. Anu kambanganmu? Iya. Ya setengah kilan. Ya. Dinyangi. Iki langsung Pak. Aku yo suwe banget kak nang delingan jan. Jarene elek iki. Elek. Kok dingendi jarene elek. Bener ben kaya. Rancang apa? Kok gak ya? Gantung kok. Semi. Iya. Kuwi golek tuh ngene Indra apa to. Nang ndi Lumut ta? Heeh. Tapi kamu keluar ya. Mbah.
gambas enten petekan malah kok. Oh iya. Iya. Mbok campur gambas to. Gak Anu lemut itu kok. aku kan anu bahasa no. Aku njuk gambas wong titik ngono kok ngonoin dadien Gelem. gelem aku ya tetep gambas ngono apa ngono. Heeh. Ya apa on? Ah, tak jimit sithik karo Kak. Nanti ya. Ah, kak jamu tak apa ya? Kak jamu tak? Gawe. Sithik tapi nya. Mbok ke ora. Kayak telung tetes mau petang tetes sama. Tapi wis kamang bu ya. Wis desa. Apa ya? Iya. Ambune silang ya. Malah kancaku kayak sampo. Sampo? Iya. Sampo apa ya? Ini sanet mungkin HP, tapi ini sampo rada anu. Rata pelu. Heeh. Yo ento tapi Dah tetap mau peran ning warung mau. Untuk oh, nopo? aku jangan tak mau. Iya. Angin mau obat apa itu Jan? Wadang angin rene, ngetan, ngulon. Ah jelas anginnya. Ngono parkine wit ngisor sengon kan. Udah lah waduh ya. Alah, iwak naik. Iwak naik le. Gawil banget. Ya. Gawil banget. Tadi ngeri ya Kak. Ini Pak Guru ya. Aku anu, kok yo iki nek musim iki entuk pengen video tak nggo kancaku terus. Gurih pian tenan, empuk gurih tenan. Ndi? Kira mbon dhewe sing nyang siapa? Ya mau awake tok. Iya. Mbak Tata akep seneng ya. Apa pesanan kita ya? Anu. Mbak apa pesanan apa? Sendek. Oh, esen toh. Heeh. Sene jalan banget tok. Mlaku ya. Malah ning luar Jawa terus kok. Yang hasilnya apa ya? Wah, jos banget. Sebulan ra mati 4 juta 5 juta. Lha lah. Kan esen wi. Hai? Nyadi mau. Mulai ya nang kono mau sarapan ta ya. Lu lupa mimpi kan? Boleh intra ya. Cukup besok terus paket Nindra. Maka jam piro nek? Jam 8. Jam 8 kowe? Rene. Iya. Lah kok omah jam piro? 10. Jam 10. Ya. Jam 10 kok omah apa to? Oh. Kok mah jam 10. Heeh. Cak antri bensin ning kono ulah antri ra umum kae. Ning jam Pak ning Batok. Coba tok. Lah sekalian tuku lumut tinggi. Wah, bensin di sini sana ae. Antri poli ya, tuku bensin. Ya. Nongkrongnya nanti saiki. Nongkrongnya cek nang namu. Ya kadang ning kono aku. Kadang ning gentungan. Ya bagi sih ora tau ketok ya. Bagi nyambut gawe ya. Oke ya. Nyambut gawe. Orang yang tampil ning waduk. Nyambut gawe. Isane malah ini mau dina minggu tok anu. Dina mau minggu. Isane malah pas dina minggu tok. Pas dina minggu ana ndong ngombon. Aku pengen ndorono ya ning Ning ndong ngombon. ya iki musim anu iki.
Ya musim iki. Seminggu ping pindho. Ini sing ngajak cah jamus kuwi. Ayo nang Dombo. Ora jawab apa-apa. Wis butuh mangkat ngono. Kowe tapi urun pit ngono. Ono kowe sing pit. Heeh, sing Bensin kono. bensin kono, tukone kono, sak mangane, sak pakane, sak numpak prau. Lah nyempat ngendi? Aku sing pertama ning Kemukus, gak mangan gak entuk blas. Bar kuwi yang sing kepindho ning Klor Cilik. Gelem malan. Gelem ya. Ning tolong nyari. Bener apa sing penting gelem Papat mangan. wong kenal. Telu lemu. Lumutan ya. Lumutan, langsung lumutan. Tukune ning anu kuwi kok. Enggak bukan Tanon rono sithik. Pasar Tanon kae. Heeh. Rono sithik. Pokoke wis arep cedak Sumber Lawang kok anyar tikungan Sumber Lawang kae kok. Nggone baut ya. Kiri jalan. Oh sing kiri dalan ta? Kiri jalan ning wit apa kae? Wit apa ya? Apel plotet gitu aja. Berarti gak nggone baut ya utuh ya. Tuh. Oh nggone baut enggak bukan kono ya. Enggak bukan kae sing belah kanan kae. Oh iya iya. Mun pas pasar kae. Tak durunge pasar enggak bukan. Berarti lawan tuku sak urunge rel sepur apa sak wis rel sepur? Gak anu. Kayak urung teko nggon dalan gede, urung teko nggon dalan kae. Jadi jek ning dalan Tanon anu Sumber Lawang, Ijekan. jekan. Mbah rong perantau kono. Pas di sana udah lah. Ning anu di Kemukus iki kancane yo blablu-blablu. Aku Iya paham paham. Iki tenan, aku ya dipangan, semene iki tenan. Cilik-cilik. Alah, cilik momen kaya ngene parang kok kowe ne. Ning botok kan duduti ya. Malan Agal-agal malah. Nah, ning yo ireng gean. Tenan yo ireng kaya jair cepret kae kok. Lah entuk tolong nyari siji kowe narang ya, kaya wis iwak tarangan lho. Lah iya. Tolong nyari wak tarangan. Tapi nek sing ning Klor Cilik kuwi abang-abang kabeh, ora eneng irenge ra eneng. Manohara ya. Yo kabeh. Ra abang kabeh. Yen daerah Kelur Pulau Mas kono akeh manoharane. Wong abang kabeh lae. Wong induk. Ora suwe nek anggere stadion. Lah iya. Stadion gak suwe. Lah tenang dek malah anu. Gak gelem lah. Iya. Aku ndiki kono iya. Malah pe anu ya. Ya kuwi wis panas. Malah pe badhe ya. Iya nek badhe langsung tuk ngono. Nanti tenang malah anu.